sing tugrahane Gusti ingkang maha welas maha asih muga tansah tumandu kajira kasarira saged dumadi. Begini pun kawrujukan kesarasan tuwin kabagyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angraso agami saklindunipun agami Islam ngaturaken sugeng siang sugeng dalan jahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Nuwun kawula nuwun kunjuk sang hyang para pepundhen, para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang lebda ing sarining rah ingkang tuhu kinabekten, para alim, para ulama, Bapak Yai Bu Yai, Bapak Haji Ibu Hajah ingkang rina kawatratri tansah sumandhing kitab suci wahyune ilahi. Mongko panuntun kedhating panembah ingkang pantes tinulodo dening para santri pangembating praja satriyane nagari ingkang dados pandang sarta pandhawing kawula dasih ingkang pantes tinampi ing pakurmatan para tamu kakung putri Baraya Agung trah ingkang satunggu manut lamun tosi udarsana kepareng ngaturaken gatining sedya panjenenganipun keluarga agung Bapak Surata Ibu Wasi kanthi tikalan gatrika klinci netepi dalamanipun sepuh Rakit Sekar Cempaka Mulya Sajudi amla kamakaken ingkang putra putrinipun sesiring Mas Kusumaning Ayu Esti Sianingsih ingkang sampun jinatu Prama Joko Bagus Fatoni Lubis Atmojo Kakung panjenenganipun Bapak Saiman Ibu Mujiati pramila ing kalenggan rahina punika kula ingkang kepatedan sinaraya parikedah lanjut jeri mongko laksitaning tata hadicara dumugi saderengipun sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manungsa puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang ngrantoni jagat saisine sarta selawat dosa mugi tansah kalipah tunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantuk-antuk pilunganipun benjang wonten ing dinten timbangan. Amin amin ya rabbal alamin. Niki sanggih para tamu ingkang satunggu kinurmatan kepareng ngaturaken prantamaning adicara kang sampun rinupaka dening keluarga klawangsa ing mangke tinarbuka kanthi wijilipun Jatmojo temanten putri saking sasana Panti Busana Dinelak adicara niki pamboyong ing Sekar Adi Moncowani kinarya uga rapen sarana daud ing temanten kalajengaken niki panggihipun temanten anut adat ibu kang sampun lumampah purna kalajengaken kumandangipun wahyu ilahi wasan ayat suci Al-Qur'anul Karim ing kalenggan samangke arsa kaserene panjenenganipun Mas Muhammad Iska purna kalajengaken adicara sungkeman kacar kucur tampa gula kaya dahar kembul bujana Handra Wina kalajengaken pinaringan wujudipun boten unjukan tirtaning purna kalenggan samangke niki tanggap wacara kang angka sepisan
atur pasrah panggula wentah saking kanjenipun keluarga agung Bapak Saiman Ibu Mujiati ing kalekan sakmakersa kasarinanipun wangsa ingkang bijing karya Gugap laksananing adicara nunggih tanggap wacana kakara kalih pambagyan jawujeng saha panampi saking kanjupun ingkang mugati ing kalekan sakmake Hanyaraya panjenenganipun Bapak Haji Samsudin ewon dene paripurnaning panggihan bokili sampun kabeh doa tambahi barokah lumantar kanjupun Bapak Yai Yusuf Asnawi mekaten laksananing tata dicarakan sampun rinantang mriku papa dening keluarga mila tansah mawan tuwan-tusan yaning para tamu muga kersa hanjenengipun Rama Madya wisananing sedya tansah panggih harja kalis ing sambikala nuwun kawula nuwun